Lujeng dalu Mas Heri. Lujeng dalu Cak Yuda. Wah, alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah. Awake dhewe iso sowan ning dusun Bambang Desa Siraman. Betul, Mas. Abang-abang rasane legi. Artine Wong sak dusun Bambang banyak rejeki. amin. Ya ora? Bener, Mas. Abang-abang neng pinggir sumur, wong sak dusun Bambang panjang umur. Amin. Abang-abang neng tengah sawah, wong sak dusun Bambang kabeh barokah. Amin. Amin. Nah, kowe arek abang-abang apa? Iso apa? Abang-abang dipangan wereng. Apa wi? Wong wedok sak dusun Bambang muga-muga meteng bareng. Sengengesan lho. Wis duwe bojo kan ndang meteng. Oh ngarepe awake dhewe munggah panggung lagune Gang Doli. Doli ku ana artine, Mas. Artinya Ada apa artinya ini, Cak? Doli itu dari kata ndol sama li. Lho apike? Ndoli wis saka ndol karo li. Artine Ndol kuwi tegese wong aja sok. Sapa meneh? Wong aja sok gandol. gandol. Li kuwi tegese nek wis sukses ndang bali. Orang Oh. itu harus mempunyai semangat dan harus mempunyai prinsip hidup untuk menuju kesuksesan masa depan. Betul. Ketoke lagune saru, Saru. ketoke lagune tidak baik tapi ada pitutur luhur di dalam kandungan lagu kuwi. Iki mong pasemon, Mas ya. Pasemon. Pasemon bahwasanya di Kabupaten Blitar untuk saat ini bebas. Utamanya Kecamatan Kesamben. Kesambian itu bebas dari yang namanya prostitusi juga lokalisasi. Komplek gak enek. Gak enek lokalisasi rano mergo saiki zamane online. Ku luwih cepet. Yo padha wae. Sengengesan Jadi rumah karti sakit. breng ora mlebu ngono karti. Ini luar biasa loh Mas Heri niki. Betul, Cak Yuda. Bersih dusun Bambang. Dusun Bambang. Luar biasa niki. Wah, hebat. Bersih dusun niku bakunipun ngresiki desane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, Amin. adoh saka memala, adoh Amin. saka sukerta, caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan kabeh warga masyarakate diparingi bagas waras panjang umur akeh rejekine. Amin. Iki Ora malah sing paham. rawuh malah kepara nyata Bapak Camat. Pak Camat rawuh tapi ya wis ben ae ora tau nanggap kok. Iya wis ben. Isine mau sampe nonton. nek. Urung Kak, urung. Ha mulane asma Kinarya Japa. Apa Mas? Asmane Pak Camat niku tangga kula saking Ngawi niku, padha wong jerone niku. Pak Camat ya Pak Camat. Pak Setiana. Artinya apa Mas? Setiap ada bersih desa di lingkungan Kecamatan Kesamben pasti beliau datang. Datang ora melu nanggap kok. Tidak mungkin beliau tidak akan datang karena itu undangan adalah sebagai wujud kewajiban beliau sebagai pamong di Kecamatan Kesamben. Wah, hebat. Setia. Ya. Nah, ya. Yang mana beliaunya adalah seorang yang sangat memasyarakat apalagi dengan warga masyarakat Kecamatan Kesamben. Nah, namun sayang nggak pernah nanggap wayang. Lah kuwi lho, sing paling abot ya kuwi lho Mas sing nane kuwi. Wah, Angel. angel apa? Pak Kades, Pak Kades, wangel jenenge siapa Mas? budrek. Sampe tahu. Budrek ngawur Buder. Apa iso nyingkat? Buder. Rasa digaekne somben tanggal 13 ditanggap rono. Oh iya ya kaget kayaknya somben Langsung buwa ae. Kowe kudu iso lho buwa. Buah siapa Mas? Sutinah. Kudu iso mengartikan sutinah. Su ki apa? Ti ki apa? Nah kuwi apa? Sutinah kuwi jeneng Jawa Mas. Oh iya. Nek Bener. jeneng Islame kuwi kaya Aisyah. Aisyah. Latifatul. Latifatul. Iki jeneng Islam. Nek Sutinah kuwi jeneng Jawa. Lah ya artine. Jawa diomongi piye to lagi? Sutinah kuwi jeneng Jawa. Tapi nek Aisyah, Aisyah, Latifatul, Lailatul. Imro'atul. Lah kuwi jeneng Arab, Arab. religi. Arab. Ngono. Tahu nek Sutinah Jawa. sing arani gibas ya sapa kowe? Tergese Sutinah kuwi oncek ana. Gedang kok piye dionceki? Bu Sutinahe menungso dionceki iki lho. Maksude jerone Bu Sutinah kuwi lho enek apa ae? Koclok, masa aku ndelok jeronane Bu Sutinah. Kuwi bojone nesu lho kuwi. Ya Allah. Mosok jeronane Bu Sutinah tak deleng yo. Maksude Bu Sutinah kuwi
Copotono siji-siji. Lho. Terus difotone disebarke ngono. Kok wangel omongan karo kowe. Maksude sune iki lho apa? Tine apa? Nae apa? Oh, kon ngartekne. Diartikan Ngomong tak artikan Sutinah. Su. Susu. sampluk itu. Urung-urung wis bledru. Aku sing durung ngartine lho. Su iki Sutinah. syukur marang pangeran Gusti Allah awit wis kelakon gelar adicara bersih dusun, insyaallah dusun Bambang iso dadi dusun sing gemah ripah loh jinawi. Hebat. Amin. Tidak mungkin. Tidak mungkin apa? Tidak mungkin dalam setiap acara bersih dusun Bu Sutina ora nanggap wayang karo dagelan. Mergo nek gak nanggap wayang karo dagelan, Rugi. sing rugi sapa? Ya awake dhewe tuh masa ditanggap ora. Iya. Bener. Sutinah iki lho. Nah. Nah, Inilah. nah, manggon ning ndi nah? Nah ya apa? Nah niku genah. Genah anggone ngasta dadi kepala dusun, insyaallah warga masyarakate iso adil makmur dan sejahtera. Amin. Amin. Lah Bu Sutinah niku Apa? endi wonge ya? Alah Bu Sutina masa wis ra pirsa wis apet jagong suwi. Lah iya aku mau kan rada anu Mas, golek ikan kena lampu dadi rada ulapno lho. Al foto karo awake dhewe terus bokonge gwedhi mlakune ngene. Bar foto karo Bu Sutinah, wah HP-ne mito. Iya. Wis pirsa ya biayi. Pun pirsa. Endi? Lho Mas. Sing batik. Kae Pak Buber goblok. Bu Sutina ki putri. Anu Bu Sutinah. Wah jenengan ta Bu? Wah tambah wireng Bu sampean Bu. Mas Ebe, kowe aja menjatuhkan harkat martabat Bu Sutina lho. Nyapa? Bu Sutina, kae nek disawang saka kadoan memang ireng. Tapi nek kok cedak, Nek kok cedhake kileng. ora anu ngapunten Bu tak njaluk sepura Mas. Jaluk sepura karo Bu Sutina kok cengengesan rumah Anu sama Bu bocah. Sutinah, ngapunten niki wau anu namung guyon. Namung guyon Bu, mboten Guyon. wonten tendensi apapun. Nggih. Pangapunten saestu. Pangapunten saestu Bu. Matur nuwun sampun dipun timbali. Nggih, matur suwun pun ditimbali kali Bu Sutinah. Njaluk ngapura. Kene lho dicopot kok iso goblok. Bu Sutina ngomong jare. Nyawa. Mas TB iki lho ndase kaya lato-lato ngono. Atu-atu kok disisih. Bu Sutinah ngomong latu-latu. Heeh. Ngapunten menika sanes latu-latu Bu. Apa? Bakso beranak. Dengan paringi caos didilat mangke enak Bu. Njaluk ngapura cengengesan ngono. Anu saestu kula wau mboten anu Bu namung guyon. Geguyonan. Guyon. Mendun kono jajak jaluk sapura kono. Mosok njaluk Ya sepura. saka kene. Piye jajal? Lemu jaluk sepura piye? Anu ngapunten Bocah kok iso. Lho. niki wau Lho. Lemu ngapura piye? Lemu ngomong lho piye? Lho. pangapunten. Lah. Tak tapuk lambemu lho ki lho. Ngomongnya durung kok. Jalukmu ngapura ki kliru. Kelirune piye? Awake dhewe seniman, awake dhewe dagelan, sering melu wayang, sering melu campur sari jaluk sepura. Bu Sutinah nyuwun pangapura lho. Kuna Lah terus gawe lagu. lagu apa? Tak warai. Ki piye iki piye? Bu Sutinah kok nuntun montore disendekno pager. Petuk Mas TB dikumpo montore. Oh alah, lagu Mangku Purel. Ah cucak rawa. Tapi sairnya diganti khusus untuk Bu Sutinah. Aku rapal lho. Iki piye? Bu Sutinah kok nuntun montore disendekno pager. Petuk Mas TB dikumpo montore. Iki piye? Ayo. Anu Bu Sutinah, Bu niki lagu permintaan maaf saking kula Bu. Siap nggih Bu nggih? Siap no. Nanggap kok. Ki piye, iki piye? Ya Bu ya. Bu Sutinah kok dituntun TB. Aduh. Nyapa. Bu Sutinah mbok tuntun arep mbok dusi napa piye rumangsaku kok Aku iso. rapal. Kene lho ki piye iki piye Bu Sutinah kok nuntun montore disendekno pager petuk Mas TB dikumpo montore. Sutinah kok nuntun motor. Rapal. Anu Bu ngapunten mau dereng ngapal Bu. Kan iki siap nggih Bu nggih? Endang. Ki piye,
piye Bu Sutina. Asik. Bu Sutina kok nuntun montore. Asik. Lah piye? Ah tewapuk wis. Lah ngapa lho bisa dinambut tapuk Bu iki. Sutina dislendekno pager. Aduh. Aku Ora ngono ya ampun Gusti nyuwun ngapura kowe kok gak apal-apal. Ki piye Bu Sutina kok nuntun montore iki jane pagar pada Mas TP dikumpul montore. Ngono lho goblok. Gundul cengah. Lah aku ora apal. Marai emosi aku. Aku malu karo Pak Buder karo Pak Camat iki gawananku gak apal lagu iki. Jane Ki ngono. piye Bu Sutina kok nuntun montore iki sandekno pagar pada Mas TP dikumpul montore. Ngono lho goblok. Mau jane dicatet nih. Catet. Ki piye Bu Sutina. Montore ngono lho goblok. Alon. Jare kon ngono. Kuwi kowe karo aku, nek karo kono sing kalem. Piye tak kok salah Nek karo Bu Sutinah kalem aku nyontone kowe kuwi lho ndul. Nah, Ki ya anake moro iki lho. Ora. Ki piye Bu Sutina. sik. Sutina kon nuntun montore. Ya Mas ya. Ya. Montore disendekno pager. Asik. Bu Sutina dikompo Pak Bunder. Pak Bu Sutina dikompo Pak Stiana. Bu Sutina dikompo sapa-sapa. Sekekesan iki. Ngawur Ngapura. Sing Nggih, apik. ngapunten Bu. Wah. Saestu namung guyon nggih Bu nggih. Nggih, wis Luar biasa lho kene iki. Dusun Bambang kowe ngerti apa? Sentra produksi sing terkenal apa? apa Mas? Emping Plinjo. Wah, iku unggulan Mas ya. Unggulan tapi kula ya ora percaya blas Mas nek kene iki terkenal emping Plinjo. Hanya ora percaya. Ora disuguhi kok. Lah nek mulih digawani aku lagi percaya. Pah, kowe iku menjatuhkan harga dirine buwo. Gak bisa. Kowe ora ngerti kok diampirne gedung kono kuwi. Gedong apa kuwi mbiyen kandang sapi ya? Lah ya ning kandang sapi kuwi digelari keloso. Heh. Rewesik ora ana suguhane apa-apa belas lho. Lah awake dhewe kan diampirne ning dalem kono ya salahmu dhewe awake dhewe mrono. Ya ben cedhak lokasi to Ben lho, Mas. cedak lokasi. Nah, iki Mas, Apa? iki kan wujude tasakuran. Tasakuran. Tasakuran kuwi awake dhewe ora usah ngomong sing akeh-akeh. Ora usah perlu ngomong sing akeh-akeh. Wong wujude bersih dusun ing ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Anando fatu minal iman. Kebersihan adalah sebagian daripada iman. Wong resikan sak pirangan saka iman. Mulane nek wis resik ibarate kaya khulu mauludin yuladul alal fitrah. Ibarate kaya bayi sing lahir dalam keadaan fitrah utawa suci. Oh, suci Mas ya. Ngerti suci kowe? Ngerti. Apa? Susune sak panci. Alah. Kok kleru. Masih sukertone sak panci kuwi diresiki ngono lho Mas. Mulane nek wis resik iki ibarate kaya bayi sing lahir cenger. Oh, ngono Mas ya. Lah kowe apa ngerti? Sebabe apa bayi lahir kok mesti tangane gegem. Ana tangane begar ya dalane mboke suwek kabeh to Mas. Piye to iki kok iso cengengesan? Lho lah ya ngono to buktine wong gegem sik jahitan 5 apa meneh begar. Sebabe apa bayi lahir kek tangane kok gegem ki sing dikarepne ora ngono. Bayi lahir tangane gegem kae nggambarke sipate menungso. Ibarate donya ki arek diepehi, donya arek digegem, donya arek diemperi, kuwi sipate menungso. Oh, Ora artine ngono paham to, Mas. kowe. Lah sebabe apa bayi lahir cenger kok mesti metu rambute. Lah ning jero weteng ra ono tukang cukur. Lah Kuwi mung ana tukang cukure dipotong mohak, disemir kuning, metune semetal ngono Mas. Apik mesti. Metal terus ngidoni kowe kuwi. Aku ora ngerti. Sebabnya apa bayi lahir kok mesti metu rambutnya kayak adalah gen ayah dan gen ibu menjadi satu yang namanya rambut. Rambut tegese ngeram barang sing lembut, batuk ngembat barang sing gumatuk, moto ngemot barang sing tumoto, grono tegese segere wis ana, kuping kaku tur jepiping, cangkem dicancang supaya mingkem, janggut dijanjang supaya manggut-manggut. Tangan basane asta, tangan tengen ge mangan sego, Tangan kiwa ge ngrayangi guwa. Guwa yuyu. kok cengengesan terus kowe iki kok iso. Yuyu, Mas. Mulane dengan awake dhewe tasakuran ki padha karo wujud syukur. Syukur. Nah, wong syukur iku rasa didelok saka sedekah, saka ngibadah, Mas. Lah didelok saka apane? Saka wong wedok
wis kena dititeni syukur apa ora? Kok wong wedok kena diketarani syukur apa ora kuwi maksudmu? Wong wedok kuwi ana loro. Ya, Wong wedok sing gelem syukur karo wong wedok sing ra gelem syukur. nek wong wedok sing gelem syukur, Kuwi rata-rata wong wedok sing elek. Kuwi sing kresegep syukur. kok iso? Nek sing ra gelem syukur kuwi rata-rata wong wedok sing rupane ayu. Kok kowe kandha ngono? Ya jelas rupane ayu mesti ra gelem syukur. Kok iso? Dikai rambut keriting isih direbonding. Betul. Dikai kulit ireng isih dikai pemutih. Betul. Dikai irung pesek isih disuntik solikin. Silikon. Iya, ya dokternya solikin. Ben mancung. Ben mancung untu ra ngopo-ngopo sik dipager. Kuwi tanda-tanda wong wedok ayu sing ra gelem syukur sok mben mesti mlebu ning gone neraka. Tapi nek wong wedok elek, Kuwi mesti mlebu ning surga, Mas. ndek ra apa-apa. Ireng ra apa-apa, pesek Pesek ra ra apa-apa, apa-apa. ireng ya ben penting bolak-balik meteng. Kuwi mesti somben Mlebune ning swarga. mergo nadyan to elek sregep bersyukur. Syukur. Lah, ngono Jadi lho. pada intinya Nek wong wedok ayu kuwi mesti ning neraka, nek wong wedok elek kuwi mesti ning surga. kuwi wis mesti. Wis hak Mas kuwi. Saiki aku tak takon, Apa? Buwo, Bu Sutina, Buwona. kae elek apa ayu? Kowe muni elek tapuk cangkemmu, muni ayu kowe padha karo ngedongakne ning neraka kowe. Ayo. Ayo, ayo. Aja tak- lolak-lolok kowe. Takokno maratuaku elek payu tak jawab. Nyapa takon maratuamu wong maratuwa bungkuke kok takokne. Ae lho buwa kalau sing nanggap awake dhewe kowe jare ngomong wong wedok ki nek ayu ora gelem syukur mlebune neraka. Neraka. Tapi nek elek, Swarga. lah buwa kalau ayu apa elek? Mune elek, tapuk cangkemmu kowe. Ki piye? Ki piye? Ayo kowe. Buwa Bu Sutina kuwi Ayo, elek mlebu swarga nek ayu mlebu neraka. piyantune sosok elek, sosok ayu ra mesti ya, Mas. Sosok nek arep budal larisan ya ayu. Ya kudu sing tenanan kok. Bu Bu Sutina nyapa to Bu randang bubuk kowe lho. Lho ora wong ditangkapne wayang kok bobok lho. Bu Sutina kuwi piyantune ayu. Ah, berarti kowe ndongane Bu Sutina mlebu neraka kowe. Alah, Sing mudun tapuki kowe. Jane arep mlebu ning neraka berhubung gelem nanggap wayang, nanggap dagelan, nyenengke warga masyarakate, akhirnya ditarik dilebokne ning gone swarga. Nggih Bu nggih, Bu Sutina disendekno pager. Lambene lunyu rumangsamu kok iso. Ya ora ngono. Wong sing penting gelem bersyukur. Kuwi mesti jaminane swarga, Mas. Amin. Mbuh apa wae wong gedhekke rasa syukur ditambah nikmate mati tikel lan sok sapa sing kufur ora gelem syukur marang nikmating Gusti bakal nampa adab utawa bendu ning nyatane kaya dusun Bambang Desa Siraman iki ngenekne tasakuran. Wah, iya. Iki ben supaya dijabahi karo Gusti Allah, Mas. Ya. Ora ketang sithik awake ya ngaturke sholawatan, ben padha entuk syafaat, Ben acarane manfaat. manfaat. Ben acarane maslahat, Betul. ben entuk berkah, Heeh. ben entuk ridho, Amin. lan disafaati Kanjeng Nabi. Amin. Awake dhewe kudu Sholawat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Selawatan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Kowe iki muni kok iso swampluk bosok kowe engko. Wong kancane selawatan lolak-lolak. Jare arep sholawatan. Lah nek selawatan wong sitoke solo, loro, duet, telu, trio, papat, kwartet, aku selawatan kok meneng ae. Lho rumangsa aku arep ijenan. Ijenan pas aku selawatan aja meneng ae. Lah sekon ngopo? Sauten Ya ya ora omong. gundul cengoh. Aku selawatan sauten. Ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salam ya Allah Gusti, Allah. Ngene ta? Sing Jare ngendhase kok nyaut. ngeti mari gak roh pas plak ya Allah Gusti. Jare kok nyaut. Nyaute ora gawe tangan ya celuk. Lah gawe apa? Saut gawe lambemu lho. Nyaute ora entuk gawe, Tangan, terus kok nyaut gawe. lambe. Nyaute gawe lambe.
Lho ra omong. Ramong-ramong lah idone mlonyoh. Nyaute ra entuk gawe? Tangan, Nyaute kudu gawe? lambe. Oke. Siapa takut? Siapa takut ngisin-ngisini wong aku isin karo Pak Camat karo Pak Buder aku. Heeh. Sapira mah? Salatullah salamullah ala toha rada rono lek kowe ya Allah Gusti rono lek tak poplok Kowe nyapa mlayu? cangkeme mangap kaya portal kancane lo gila Jare nyaut nggih lambe. nyaut gawe lambe terus masuk aku arek selawatan terus mbok cipok Dia tak saut nggih lambe lho to Mas. cangkem 6 tahun rasikatan kancane gila Kowe ngomong apa? 6 tahun rasikatan Dane ning nguntu lak kewentel Mas. Iku dikerek kayak ning roti koyo bluben. Wamang jane maksudku ya ora mbok saut ngono kuwi. Lah piye? Dol tinuku. Alah ngomong nek dol tinuku. Aku sing adol, Aku sing utang. tuku. Ranti dhuwit ya utang. Lah gumedi. Dol tinuku. Ya Jual beli. Jual beli. Gumedi men to Mas saiki. Salatullah Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah tawassalna Bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli Bismillah bi ahlil Ya Allah cek penake dadi Pak Camat Salate ora tau telat kerja keras untuk masyarakat Muga-muga iso bermanfaat Allahumma Amin salatu wa salamullah ala Tuhan Rasulullah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah cek Pak Camat dibantu Bapak Lurah Mas ojo mbak kendangi aku karo mikir goblok Kowe karek nabuh aku sing mikire bosok Oh, Kok karek. diuber ih Ya paling gak kan golek kata-katane ben apik to oh Mas iya Pak Camat dibantu Bapak Lurah Saben dina ra lali ngibadah kerjane lurus dan terarah Insya Allah iso tindak Mekah Allahumma amin Nanti karena munggah Mekah Pak Ora usah sobodong soko mbok sadar lah ora tahu Pak Buder ngono kuwi Jarene sapa ora tau malah RT-ne kono lho malah ya alhamdulillah Heeh. sampean arek ndang mantu deh Oh iya Mas tapi ora nanggap apa-apa kok dinunutne karo hari apa kuwi bersih desa Oh ora nggak apa-apa mantu dan duwres bledek berarti Ora. Pak Lurah dibantu Bapak Carik. Kenal to karo Pak Carik? Kenal Mas kanca akrab Aku nek akrab ora tau nyeluk Pak Carik ora tau Lah mbok celuk piye? Rek, Rek Nganggo Pak. Nek gawe Pak iku kurang akrab Nek akrab ku yo langsung celuk Rek, Rek Nek karo buwa, Wo yo, wo nek akrab pamane kami tua petok karo Carik aku. Hah. Halo Rek, Apa wo? arep nanti Rek? Arep nonton wayang wo? Numpak apa Rek? Numpak motor wo? Montor apa Rek? Suzuki wo? Aku sing tengen. Kok ora penak tuh Mas? Suzuki wa, aku susu sing tengen. Gila tak takoni. Iya, Nang. Rek, Wa. wo? Apa Rek? Arep ning ndi wo? Arep ndelok wayang Rek. Numpak apa wo? Numpak montor Rek. Motor apa wo? Suzuki Rek. Lho, Suzuki Rek. Susu sapi ra ono to wo? Rasa petuk ae karo Carik karo kami tua. Wes anu Bu Sutina ampun ketemu karo Pak Carik Bu. Mangke enggak susu kirek karo susu kiwo. Pak Carik. Pak Lurah dibantu Bapak Carik. Pak Carik gaekne. Ngibadahe wis mesti apik. Kerja keras gak tahu serik.
Rezekine insyaallah ora sithik. Pak Carik dibantu karo buwa. Saben dina sregep ndedonga. Sregep ndonga ya pinter kerja. Mergane entuk bengkok amba. Kami tua ora oleh bengkok ya bosok. Alah. Untung saiki desa enek siltap. Enek bengkok. Ana tambahan Mas ya. Ora Jagane enek bengkok tok piye Mas? Alah bengkok lho diubang-ubangne ra balik pokok. Alah apa neh. Bengkok lho sesasi bejan petanggon sampe kami tua 50 apa pantes. Isin paling gak 200. Rasani karo masyarakat ya kami tua kok nyumbange kok nggur 50 beceke kok nggur 50 bangeten ta wae lho paling kurang kan ya 100. 100 kuwi sedina ping 5 wis 500. Genep sak taun ya adol omah. Untung enek siltap karo bengkok. Betul Mas. Terus tekan ndi? Sak nadane Mas Kami tua. Kami tua dibantu Bapak Bayan. Ibadahe mesti lumayan. Kerja keras dan menaut peraturan. Sing penting ojo gendaan. Gak tahu Pak tahu, Bayan. Pak. Wong apik kok. Ora tau gendaan usabane stasiun Talun kok. Golek apa? Danci. Pak Bayan dibantu Bapak RT. RT nyapa tadi gawekno. RT ya penting kok. Nanggap erong karuan kok. Tapi kan melu urunan. RT kok padakne. Gawekne. Kami tuwa dibantu Bapak RT. Kerjane abot, ra ono bayarane. Apa maneh nek oleh bantuan BLT? Sing diwenehi mesti dulure dhewe. Tak sampluk basak kowe, tak sampluk basak kowe. Nyapa to Tak kesuwi nyapa? tenan kowe engko. Kowe padha menjatuhkan harkat dan martabat RT seluruh Indonesia kowe. Loh, sing tak maksud ora RT Bambang kene, Mas. RT ndi? RT nggonku RT Tuban. Nek RT Tuban apa? RT Tuban RT nggonku yen ana bantuan BLT sing diwenehi mesti dulure dhewe. Tapi yen ana tarikan, iuran sing ditarik dhisik mesti wargane. Ngono gak RT matane picek ngono. Ora, nek RT kene ora. Nek kene ora mungkin apik kok. RT mriki mboten nggih Bu nggih. Oh, Ora jelas kok kita. RT mriki mboten Pak nggih. Lho, Pak. Mboten ngaten lho, Pak. Mboten kok ngeten lho. Masuk RT nggonmu pindah rene. Kita dulure, Mas. Pak Mudin, roh Mudin ta? Pak Mudin, gawean yang terpuji. Gaweane ngurusi wong mati. Nek nganti gak enek wong mati. Sesuk-esuk RT ku tak pateni. RT entekno BLT wae. Ora kok iso. Kondang ana mudin breng. Lah nuwun sewu Mas Heri. Dalem. Mudin kuwi nek nang desa itu pekerjaan yang paling mulia. Lho, kok ngoten? Mulia opo? Jenenge mudin. Saka tembung maut karo din. Maut itu artinya mati, din itu artinya pemimpin. Pemimpin wong mati adalah mudin. Gaweane lho apa? Ngedusi mayit, Sumum nelkin mayit, biasa, Mas. ngafani jenazah, ngafani mayit tugasnya mudin. Gaweane ngono kuwi. Memberangkatkan jenazah, memberangkatkan mayit dari rumah duka menuju liang lahat, menuju kuburan. Kuwi biasane sing sambutan ya mudin. Berangkatnya jenazah Sing sambutan ya mudin. piye nyecel? Nek sambutan Heeh, berangkatnya jenazah ngono kuwi. mudin. Heeh. Ya gagah no mudin siraman. Usurane kudu apik, Mas ya. Kudu apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut sowan wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Engko tak setrum lambemu lho. Ha. Mudin ku nyarne apa? Nyarne wong mati, Wong mati nggone wong. wong susah. Lah nyarne nggone wong susah kok suarane kaleme ngono. Keluargane sing krungu tambah nelongso, Mas. Malah ngenes. Malah ngenes. Lah kudune. Kok beda karo Mudin Tuban? Mudin Tuban iku sing dadi mudin kuwi bekase MC dangdut, MC orkes.
bekas MC dangdut, bekas MC orkes. Pensiun dadi modin. Lah nek sambutan berangkatnya jenazah, Ya ora kalem kaya ngono, jenenge modin. Mud iku ngemut, din iku Samsudin. maut kuwi mati den Nah, pemimpin. MC Bekas MC dangdut, MC orkes pensiun. dadi modin. Lah nek berangkatnya mayit, Ya ora kalem ngono kuwi. Sing mati jenenge sapa? umpamane Pak Suto umpamane. Berangkat nek kok kalem iki ngono. Apik iki mesti. Yo arung modin ngene. Hadirnya bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Lah dalan mudin ndi to ya ora dibaca ndase ae. Bapak, Ibu, adik-adik tajia semuanya, kita hadir di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Lah dalan ya Allah Gusti kok ora disetrum ndase. Apik iki, apik Mudin iki. ae. Bapak, Ibu semuanya, yuk kita sambut mayit yang satu ini. Suto, gantengnya Jawa Timur diiring oleh Tok Ganjel. Kita berikan diri oleh Nyu Pala, pa. Apa enek mayit kok diringi nyupal apae terus sing layat piye? Sing layat yo, modene kocluk. Lah saiki modene ning ndi? Mati bareng RT-ku. Oh cengengesan rumangsamu kok iso. Nyiki-nyiki penyanyi, Mas. Penyanyi iki. Iki lho sing lumayan iki lho. Mbak Elis lah. Kabeh sik paut kabeh iki lho. Iki lho glek sing gowedi dhewe lho. Pilih apa dek kaya ngono sing Alah, niki napa nek niki sing kula seneng niki lho, kimplah-kimplah kaya duduh gule. Mas Bro, iki mau yo di live streaming karo Sapu Jagat. Oh nggih, sapu jagat. Selamat live streaming. Ora mung sapu jagat, timbang sapu sodo, sapu udu. Ki ngresiki lapangan. Komplit niki. Wah, Kimplah-kimplah kaya duduh gule lho. wah iya. Jejer karo buwa niki kaya kembar iki. Wah, tenan, Mas. Padha gedene. Ora sampean kan guru. Apa guru? Guwedi gak iso guru. Tapi menak lho duwe bojo lemu ngene iki. Nyapa? Ah ning isor iso dadi kasur. Terus Neng dhuwur iso dadi selimut. Wah, ngiringan iso dadi guling. Wah, Alah kelonono setengah jam. piye, Mas? Neng sikil iso kram ngene terus iki. Kuwi jenenge rekoso. Ora ana penake. Nyapa to wong lagi ketemu ae kok ngelok-ngelokne. Ora kok ngono mergo iki saking kangenku karo Saking kowe. kangene karo sampean, Ah. Mbak. Suwe ra ketemu. Suwe ra Ah. ketemu. Sampean mriki lho wong nek wong jenenge wong kangen iki kan ya kudu Lah nggih to, Mbak suwe ra Elis, ketemu. pripun Dalu, kabare Mas sae? Yudo. Ijih sae, Mas. Jenengan Pak pripun? Camat pengen. Bar kono. Pak Camat pengen manggap apa to Pak ben iso ngene iki. Balik pripun kabare? Kula sae, Mas Yudo. Sae nggih. Ijih. Tindak mriki kala wau kalih sinten? Kula kalih Mas kula lho. Kalih Mas sampean. Ijih lho, Mas. Suwe ra ketemu. Wah, apik. Ketemu pisan kok tambah cantik. 32 in. Saking Jenengan gitar mau. mawon nggih. Ijih. Weh, tambah cantik. Iki nyapa to? Nyapa to iki? Tanentile ndas kok ya. Jangkrik raiku ditabrak bis bagong. Kok iso bis bagong? Mbak, sampean ki wong Jawa apa ora? Lah nyapa? Nek kenalan nyuwun sewu sampean nek ngene kaya pitik ngendok. Loh, wong Jawa adate sopan to, Mas. Sopan santun ya ngono to. Membungkukkan ini loh, Mas. Iki wis wong sopan. Jawa, aku wong Jawa, Mas Heri wong Jawa. Kowe iki asline wong Pakistan. Pakistani apa? Bapak iblis, mboke setan. Masamu grandong apa piye aku? Nek Mbak sampean tak warai ya. Oh iya. Nek sampean ngene nemen-nemen kuwi kaya pitik arep ngendok. Dadi sampean dirubah nek kenalan karo Mas Yudo, iku paling gak pengarep. Pripun kabaripun Mas Yudo? Lho penak to. Oh, Dangu ngarep. mboten panggih. Kula sae. Ya, ngono ketane apik, Oh, Mbak. ngoten, ngono lho. Mbak. Cobi Mbak, dicobi Mbak. Ngono iki sopan ya. Sopan, ora ngomong guri ngene iki. Mengarep Oh, ayahe. aku berarti enggak update Mbak iki. Elis, pripun Dalam Mas kabare? Yudo. Kula sae, Mas. Kula nggih sae. Aduh, mila. Pripun kabare? Kalih sinten? Kalih Mas. Kalih Mase. Mbak, Nyapa? sampean kenalan aja ngene-ngene engko Pak Camat kok ngisor jane Elis ki ngopo to jane. Iki malah ngene kok. Sembarang kok kleru, Mas. Kleru terus. Biasa wae, biasa wis Biasa. Lah, Biasa maksudnya piye? Lah Maksudnya- kowe ki lho, karena ada pepatah mengatakan tak kenal, Maka tak kaplok, tak sayang. sayang. Idoni pisan kowe kok. Ada Mbak Elis ini loh. Ada. Apa yang mau Iya. kamu lakukan? Saya mau ingin menyanyi berdua Mas, duet. Oke. Oke, coba. Kok gage ae. Apa? MC dulu dong. Oke.
Baiklah lho kok malah ngaleh. Jare arep nge-MC. MC berdua. Aku MC, kamu Eko. Eko ya apa? Ngetutne MC. Iso kan? Oh gurine ngono. Ya iso kan? Iso. Oke, Ke. baiklah para bapak-bapak, Pak. ibu-ibu, hadirin sekalian. Yan. Yuk kita sambut. But. Alah. Lambimu ini nyampe tak idoni dhewe lho kowe engko. Kata-katamu iki lho. Kata-kata apa MC bebas? Lah Eko terus piye? Eko yang ngetutne MC to. Kata-kata liyane ora ono. Ora enak iki. Yuk kita sambut Yuk. artis berikut ini. Nih. Buat Bapak Ibu semuanya, Nya. silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada rawon, Won. ada soto, Tuh. juga tempe keripik. Atos. Ora padha. Ora padha gurine. Ora ngono. Penting Ju- bebas, Mbak. Juga ada makanan pencuci mulut, Lot. ada semangka, Ka. ada apel, Pel. juga jeruk. Kecut. Dan buat adik-adik Dek. yang di dekat pagar, Gar. nanti bisa kecantol. Suwek. Dan ibu-ibu Bu. yang duduk di lapangan, Ngan. hati-hati ada ulo luwuk. Wo. Nyakot. Inilah dia, Ya. Mas TB. Be. Wes. Wes. Satu C mayor. Oke. Siap. Iya, Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia, kembali bersama dengan Mas Mbak Elis dan juga Mas Andi TB telek bebek ya. Sholatullah. Masa lagune kuwi. Lagu duet sing romantis sholatullah ku lho. Sing romantis. Sing apik ngono lho, Mas, sing mesra-mesra. Oh iya. Usutina disendekno pager ku lho. Kowe iso dikek duet to? Apa sampean, Mbak? Apa ora? C. Ngomong apa lah kok nyembur to? Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. Sah. Piye to? Nyanyi kok sah. Nyanyi lho. Yen aku kangen. Nyanyi dhedheke runge plentas-plentas. Itu kayak api lho, mripate mendul kupingnya mingkup. Sirahe kembut ngono. Iki jane wong apa iblis? Jarene bapakku setan karo ibuku iblis. Lah manfaate sirah gundul iki nggo nyapa? Lho nek sing ngeser gak kuat gawe iki. Rusak mbokmu. Kangen karo sliramu. Asik. Tak elos-elos dek. Penak, Mas. Mosok Lho, senggakane lho kuwi. fotomu ning dompetku. Malah jebles. Apa kok